Jawa bab kegiatanku saben dina. Miss Nana badhe maringi tulodo meragakake pacelaton bab pakulinan bocah saben dina. Dimirenke nggih. Tulodo pacelaton. Hai Tika, makan sekolahmu jam piro? Aku makan jam 6:30. Apa ora wedi telat? Aku diterke motor. Sopo sing ngeterke? Aku diterke bapakku. Lain kowe? Aku mangkat karo masku. Mulane mangkatku luwih esuk. Jam piro kowe saka omah? Jam 6 wis sithik. Nah, niku wau tulodo pacelaton sampe Miss Nana. Saiki para siswa ndamel video pacelaton Bapak, Ibu, Mas, Mbak utawa sapa wae sing ana ing video. Bisa tenggo nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.